Sauntara iku Cak Ning Wali Kutha Surabaya melok ngrewangi marekno perkara bedhaan nglelerno arek cilik sing viral nduk media sosial. Wali Kutha ngekei fasilitas nduk pengadilan agama kae ngekei putusan hukum perkara hak ngemonge arek cilik iku. Wali Kutha yang ngekei pesen nduk wong tuane arek cilik iku cekno gak padha-padha ngumbar eleke. Wali Kutha Surabaya Eri Cahyadi mastekno wis ketemu wong tuane arek cilik sing dipedhek diklelerno bapake sampai videone sempat viral nang media sosial. Pas ketemu iku Wali Kutha njaluk nduk keloro wong tuane cekno gak padha-padha ngumbar eleke dhewe-dhewe gawe masa depane anake. Eri yang ngekei fasilitas nduk pengadilan agama cekno ngrewangi ngekei putusan hukum nduk perkara hak ngemong anake sing dorong tau diputusno pengadilan. Iku polane dieruhi lek perkara hak ngemonge anake gak tau dicokno nang sidang pegatan dadine gak ono putusan nduk perkara hak ngemong anake. Kae sauntara barek ngenteni putusan pengadilan agama. Arek cilik iku ape manggon nduk omah aman. Barek ape diramut barek Kuminte Kutha Surabaya. Wali Kutha yo pesen nduk masyarakat Surabaya cekno gak ngumbar eleke nang media sosial. Apa maneh lek ana kaitane barek perkara keluarga. Iku cekno gak dimanfaatno barek pihak liyane sing pengen viral. Polane dikawatirno iso keimbas nduk psikologise anake. Selfie Wang CTV.